Lugi. Menika pamundhut saking panjenenganipun Bapak Gito. Ingkang wonten pamundutan menika kala wau sampun dipun aturaken podang kuning kalian apa? Ojo Cidro. Kekalihipun sampun dipun pinangkani. Wah nggih, alhamdulillah Lugi. Seneng banget awak dhewe wis dipercaya kapercados wonten ing dalemipun Bapak Hartono. Nggih. Niat kajatipun ana loro, Nduk. Oh nggih. Wonten kalih sing sepisan inggih menika ngekarne utawi ngembar mayang ingkang putri. Nggih. Ngentas piturusing anak Hamiwaha Siwi ingkang katandanan kembar mayang kaasta kalian panjenenganipun Ki Juru Jemuk Bapak Mukani. Panjenenganipun ingkang dipun panggihaken wonten Mbak Lingga Haryati kalian Mas Chandra Bayu Pamungkas. Ora suwe maneh sedina maneh mungkin boten dangu malih keluarga saking panjenenganipun Bapak Husnul Arifin dari Surabaya, Dur. Oke. Niki mangke jajane saking Surabaya menika wonten lontong balong Mbak Tarsam nggih. Lho nggih, niku jajanan khas dari Surabaya. Nggih, lontong balong. Terus wonten malih napa nika? Nggih, sermier. Terus ana malih bah iki malah lek sing nek kae bunderan waru wah goclok tenan. Nuwun sewu. Bener. Mas, saya ini berada dalam satu tempat di Surabaya ketika itu ya buatan kok pamer buatan di minggu 3 minggu yang kemarin teman-teman masuk di JTV ya. Terus mampir di JTV mampir apa itu lesean nuwun sewu Pak Tarsam. Ngapunten Mbah Lurah. Ternyata Surabaya niku nduk iki ya iki nuwun sewu iki. Nuwun sewu. Bahasa kita niku buatan lisuh sakjane sejarahnya saking Surabaya nggih. DANCUK menika cerita daripada tank Belanda yang kecil itu tulisannya DANCUX. Nah, iya bener niku ya. Ketika ada penjajah masuk di setiap gang, lah akhirnya nah, akhirnya sampai sekarang niku wonten salah satu galing wandi warung, wonten warung niku nggih. Niku nggih. Kopi terus kopi. Sembarang nggih, saestu. Nggih, niku wonten Surabaya, masyaallah. Mangke jenengan saged dipun tangleraken warta saking sederek Surabaya nggih. Ora wani aku ning kene sik asing kok. Nggih, lek jenengan tidak wonten Surabaya badhe ngersakaken kopi DANCUX wonten Surabaya wonten nggih. Wonten ya Mas ono nggih. Heeh. Ono. Kok Surabaya ketika masuk di sini lagunya rek ayo rek lagu mlaku nang tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sopo gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cak ayu ngalor ngidul lewat toko ngubah motor masih ngomong nyinggal-nyinggal hati lego sopo ngerti nasib awak lagi mujur ngenal anake sing dodol rujak cingur jok dipikir kon podo gak duwe sanggup jok dipikir angger podo gelem laku mangan tahu jok dicampur gawe timun malam minggu gak apik digawa ngamun urung kelingan nduk iki lagu karo Mbak Tarsam. Rong jaman ngarit kula kali Mbak Tarsam, Mbok Ahmad niki nggih lagune nggih ngene iki. Nggih, niku langgame Kendang Kembule Surabaya. Ana jula-juline nduk. Surabaya kok engko lek teko kapan wetengku senep kakean rujak lawang dienep hati trombol luwak. Nah, niki ludrukan to nggih Pak Mat? Nggih. Aku nginep ana sing ngejak dene ketangkep habejane ngawak. Bisa Dek? Boten. Ngono-ngono salah pono dhewe. Tunting tanding ding tak tunggung. Nggih. Golek mesinge tanpa rane nanggap DN si akeh rejeki. Tak tong tak tong.
tremo kok ngene diaturi kok nggih. Pamer. Terus kuwi kok langsung julak-juli ger. Yo tutuk. Ana manuke preti. Manuk preti gawani ruci. Ana arek wedok kok dandan rapi. Manuke dengong kok nyucuk pipi. Ana manuk gekuku. Manuk gekuku mencok nang randu. Ana arek wedok rupane ayu. Manuke dengong kok nyucuk. Ana manuke goro. Manuk goro mencok nang boto. Ana arek wedok rambuté dawa. Manuke dengong kok nyucuk dodo. Ana manuke glathik. Manuk glathik gawani cuthik. Ana arek wedok kok dandan apik. Manuke dengong kok nyucuk gulu. Ayo. Kok ora pas ngono karo mburine? Cutek kok iso gulu. Ayo. Ayo. Ana manuk dikuku. Tutuk. Manuk dikuku mencok neng randu. Ana arek wedok rupane ayu. Manuk endengongok nyucuk gulu. Pas ya Dek ya? Ya pas. Pas. Ana manuke glathik. Manuk glathik gawani cuthik. Ana arek wedok dandan apik. Manuk ndengongok nyucuk gulu. Ora pas. Jentik. Padahal memang saya mudun ya Dek ya? Iya. Lah iya. Ana manuke glathik. Manuk glathik gawani cuthik. Ana arek wedok kok dandan apik. Manuke ndengong kok nyucuk jentik. Iki wis dadi kok kene langsung mudun cowok. Iki jentik iki ya. Ora apa-apa nggih. Wedi ae kliwati ibu kota langsung bablas mudun. Kena tilang lho. Nek tilang ya sono pinarak niku Surabayaan nggih. Mangke sasampunipun tamu Surabaya sampun kepareng rawuh. Gending